iki pancene wis menep isih enom ning menep kuwi mamane digodani wong wedok kok mau kuwi malah ora entuk ganjaran. Ngono. Dhewe ikhlas anggone nglakoni apa wae pacoban saka Gusti Allah. Gusti Allah wis ngendika lumantar kitab suci, Gusti Allah ora bakal paling pacoban di luar kemampuan umatnya. Nek awan kuwi diitung zikir, nek bengi diitung tahajud. Wong meteng nek awan diitung zikir terus, nek bengi diitung tahajud. Yen mabur wanci bengi palam sambo kamrampokan
syukurilah wala kaula wala quwata illa billah no anakku sing ayu sepini-pini ana dawuhmu apa yo nimbali karo aku anakmu nganggo leren sakwetara ya no iya rumang satiku iki prei pirang-pirang wulan pisan kok ning awak keju kabeh lah yo pemanasan pemanasan bar poso mesti nek suwe ora nyang suwe ora mayang tinggi sepisan mesti kesel no nggur sak budalan biasane iso pindho iki pisan wis kesel budalane kuwi lho oh iya leren ingkang angka sepisan tuh anakku limbuk piye mak ngunjukake ora lali puja puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa krana aku karo kowe anakku limbuk sing banget tak tresnani bengi iki bisa ketemu maneh ngono nyambut gawe meneh menghibur para warga masyarakat meneh iya moga tanpa nikmati pangeran awake dhewe bengi iki bisa manunggaling kang sarta tunggalan ana ing papan kene no ngono ya mak pancen bener kaya mangkono sakwise poso sesasi mumut awake dhewe sing pinaringan rezeki wujude kesehatan satemah bisa bali nyambut gawe meneh kuwi wajib untuk disyukuri no lah banjur ujug kabule awake dhewe sowan ana ing kene iki janjane mengeti adicarane tidak lain dan tidak bukan no iya ya kuwi tasyakuran pernikahan ngono ya mak sapa sing didhauke ya kuwi Mbak Yumu Mbak Yayu Rimba Mekarsari ngono Sohibul Hajat putrine Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem no asli saka dusun Tampang Wilangan kene asli saka kene lah banjur sing kakung ya kuwi Kang Masmun no ya kuwi sing kakung Mas Koda Imam Ibnu Faiz ngono Mas Koda Imam Ibnu Faiz iya iki putrane Bapak Hartono Budiyono kang sarta Ibu Sumarah ngono saka desa Lawangan Kecamatan Kragan Kabupaten Rembang ngono ya Pak adicarane wis diwiwiti saka mau esuk tur iki acara penutup ya kuwi gelar-gelir gantung gong ngenekake wayangan mula ora ana tembung sing luwih indah kang kudu dicapake kok ya kuwi kejaba apa ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak ngono ya Mak sasi Syawal sakwise awake dhewe menehi THR bolo-bolo kanca-kanca entuk rezeki meneh oh ya alhamdulillah iso nyambut gawe meneh ngaturke panuwun kanggo Sohibul Hajat Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem tambah dulur tambah rezeki iya panjenengane Bapak Paryadi kang sarta Ibu Raminem jane iki nek duwe gawe ora omong-omong ya ora omong-omong sapa-sapa arep nanggap wayang iki jane ora omong-omong ning kultur kehidupan ana ing desa iki mulut ke mulut mesti krungu no ngono iya dadi ambak nanggap wayang ora kabar-kabar iki tetep panggah krungu dadi sempet ana tangga sing ora percaya masa Raminem nanggap wayang to Dek iya masa Raminem iso nekake dalang abar iya ngono kuwi
ning akhire yo panggah ngerti warga masyarakat Tampang. Oh iki ning wis nyedulur ana wit aku SMP sekolah menengah pertama wis mlebu Tampang kene nganti saiki nganti sakyaene awet lek mbangun paseduluran awet ya mbangun tani silaturahmi alhamdulillah. Iya. Nduk piye iki mumpung sasine sih sawal. Nuansane isih nuansa ketupat kang sarta opor ayam. Oh iya. Mula awake dhewe iki nak mumpung ana wektu kang mirunggan kang sarta di live streaming awake dhewe makili kanca-kanca sanggar seniasta Bratang ngaturake. Heeh. Takwa boto humin mawangingkum takwa baya karim minal aidin wal faidin sepiro gedene kaluputane awake dhewe kang sarta kanca-kanca sanggar seniasta Bratang. Aku makili kanca-kanca sanggar seniasta Bratang nggone paring pasugatan hiburan selama ini karo para penggemar awake dhewe diagung pangaksami njaluk ngapura. Oh ngono ya, Mas. Sabecik-becike wong Islam kuwi sing gelem ngapura karo dulure tunggal agama. Oh ngono. Bakal pimakane Mas paring pangapura marang umat sapadha. Wah ngono ya, Mas. Iya ya ngesokake dawuh apa gunane poso sesasi nuputno. Iya. Ngempet luwe. Iya. Ngempet ngelak. Iya. Yen to awake dhewe ora iso paring pangapura marang kanca marang dulur, ayo rugi lek poso. Lah banjur nek kadung ngigit-ngigit pegel karo wong. Ngigit-ngigit kadung pegel karo wong kok mbok sepurane kuwi malah gedhe ganjarane to. Oh ngono ya, Mas. Dadi umpama awake dhewe dasare jerngatane wis jembar ing rek pangapura, gampang ngapurani karo wong liyan. Heeh. Lah kuwi anggere bodho kuwi wis malah ora diitung ganjaran, ora diitung ganjaran. Ning yen wis kadung ngigit-ngigit ora gelem ngapura, lah pas bodho gelem ngapurani kuwi malah entuk ya kuwi wujute ganjaran sing gedhe. Oh ngono ya, Mak. Jadi saya gede pacobane kuwi yen awake dhewe ikhlas, awake dhewe mampu untuk melewati kuwi malah saya gede ganjarane. Upamane iki ora mung babakan bodho, ora mung babakan saling memaafkan. Ning uga perkara upamane wong lanang durung duwe bojo, wong lanang duwe bujang, wong lanang durung rabi. Iya. Kamangka wong remaja, sing durung rabi kuwi ya kuwi nafsune urung iso menep, nafsune urung iso teratur. Oh ngono. Kuwi ibaratnya nek pancen bocah kuwi ngalim, bocah kuwi pancene wis menep, isih enom ning menep. Kuwi mamane digodani wong wedok kok omong kuwi malah ora entuk ganjaran. Oh ngono. Nek yen pancen bocah kuwi angel ngentok nafsune kuwi dhuwur. Digodani ngiwonengen karo wong wedok, kok imane isih jejeg kok ning kono kuwi malah durunge ganjaran. Wah. Dadi upamane malah nafsune dhuwur ngono ki digodha ngiwa ora kengguh, digewo nengen ora kengguh, ora kengguh kuwi malah ganjarane akeh ning kono. Oh iya, ngono ya, Pak. Dadi saya gedhe pacobane, saya gedhe ganjarane. Iya. Penting awake dhewe ikhlas anggone nglakoni apa wae pacoban saka Gusti Allah. Gusti Allah wis ngendika lumantar kitab suci, Gusti Allah ora bakal paling pacoban di luar kemampuan umatnya. Wah iya, Mak iya ngesake dawuh. Sing baku ndedonga marang kurbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Iya. Iki awake dhewe ndedonga marang pinanganten kembali ke benang merah. Lah iya. Mbak Yuku, Mbak Yayu, Rinda Mekarsari, putrine Sohibul Hajat Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Anggone wis kasembadan dedaupan kelawan Kang Mas. Ya kuwi Kang Mas Uda Imam Ibnu Faiz. Muga-muga biyung ndongake piye dadi temanten sing atut runtut reruntungan pindhane mimi kelawan mintuna. Dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah satemah ing tembene
ya kuwi bisa ngantokake wujuding golek kencana kang wujud manungsa wujuding putra kang saleh kang sarta putri ingkang salehah amin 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 Allahumma amin Allahumma amin jebul kae sing kanthi wis rakna mriki
streaming Asta Brata Media no. Ngono ya, Pak. Mula iki mari kangenan karo para sutresna budaya pecinta wayang kulit. Ngono ya, Pak. Kang sarta para sutresna budaya kang mapan ana ing dusun Tampang, dulur-dulure awake dhewe kang mapan ana ing Kukuban Tampang Sumrambae. Ya kuwi kang mapan ana ing Wilangan Nganjuk kene ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya, ngesthokake dawuh. Tasakuran pernikahan adicarane. Tasakuran pernikahan no. Oh iya, ngesthokake dawuh. Wong rabi wingi ibadah paling suwe no. Oh ngono. Yen kowe salat rampung salam bar ganjaranmu. Nek poso bar buka ganjaranmu rampung. Iya. Ning yen wong rabi kuwi ganjarane selamase. Oh ngono ya, Mas. Mergo jangka panjang no. Oh ngono. Wong kok wis wani rabi kuwi tegese wis wani mandiri pribadi, ora nggantungake kebutuhan ya kuwi marang wong tuwa. Kuwi ngono. Iya Mak, ngesthokake dawuh. Iya ngesthokake dawuh. Iki bar iki awake dhewe iki tanggapane iki ke depan iki wong-wong rabi tok. Oh iya. Iya. Ya yo kanca-kancane dhewe. Kancane dhewe rabi buarengan modele la yo. Lah yo ora apa-apa wong yo direncana. Ya sokake dawuh. Ning wong wedok kuwi beda karo wong lanang. Ngono. Wong yen wis rabi kuwi jare agama sing tak anut. Kuwi yen wis rabi kuwi wong wedok karo wong lanang kuwi nek golek ganjaran kuwi penak wong wedok no. Ngono. Lah saiki bayangno wong yen wis rabi, wong wedok kok nyucup, ya kuwi wujude tangane wong lanang kuwi ganjarane padha karo nyucup hajar aswad. Oh ya. Jajal wong lanang nek ngambung hajar aswad ora dempet-dempetan ora iso ngambung. Ha iya Mak, ngesthokake dawuh. Wong wedok kok meteng. Nek lanang ora entuk ganjaran. Nek wong wedok kok meteng nek awan kuwi diitung zikir, nek bengi diitung tahajud. Wong meteng nek awan diitung zikir terus, nek bengi diitung tahajud terus. Penak. Wong wedok nek golek ganjaran. Nek wong lanang golek ganjarane ya sak liyane golek nafkah, becik nafkah lahir, becik nafkah batin. Ya. Wong wedok nek nesu-nesu wong wedok kok muring-muring kuwi wis sunatullah. Ngono. Aja dilawan. Wong lanang kok meneng ae ngono kuwi malah entuk ganjaran. Kuwi wis sunatullah. Ngono. Mergane wong wedok kuwi keturunane Siti Hawa. Hawa iki mengo. Nek wong lanang Nabi Adam dami mingkem. Jadi ora mokal lamun wong wedok kuwi luwih sugih omong timbang wong lanang. Lho kuwi takdire pangeran nek gambar wis ngono no. Iya. Jadi bayangno mumpung acarane pernikahan. Zaman semono ceritane Bapak Adam lan Ibu Hawa nalikane wis rabi dijodohke kelawan pangeran. Dipisahke karo Gusti Allah suwene 300 tahun. Jajal wong Tampang kuat ora dipisahne karo bojone 300 tahun. Oh iya. Becik ora sak dadi wong Tampang, wong Asta Brata wis didohke karo bojone ngono. Ora sak 300 tahun, ora nyandak ibarate sebulan ngono kae. Ora amor karo bojone. Lah iya. Kuwi godane ning kono no. Iya. Akhirnya dipertemukan kembali karo Gusti Allah. Ning Jabal Rahmah, Jabal Gunung Rahmah kasih sayang. Oh iya. Nalikane Ibu Hawa ning puncake Gunung Jabal Rahmah. Nabi Adam ning ngisor. Wih 300 tahun ora petuk bayangno petuk pisan. Oh iya. Ibu Hawa ya bunga dhuwur Jabal Rahmah. Cak Adam ngono kuwi ya. Ya terus Nabi Adam yo bengok kawa, terus saiki yo ayang ngono kuwi apa Bu ngono kuwi
piye panggilan kasih sayang iya saking kangene nyingklak gamis ibu Hawa arep medhun arep ngerangkul Bapak Adam dipenggak karo Nabi Adam ngono aja pak aku wae sing munggah ngono ning kula kangen Kanjeng Adam ora usah ndak ditiru karo anak putu ditiru anak putu ana wong wedok kok marani wong lanang ana wong wedok kok ngoyaki wong lanang sok diturun karo anak putu wong wedok ngoyak-ngoyak wong lanang ora pantes dadi nganti saiki dadi cerita sing kodrate apike iki sing ngoyak sing nyedaki wong lanang iya iya mestokake jauh kena kanggo tepo palupi slendro sing ngrasa slendro kang jiwa lah iya sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna kang sarta suwe ora petuk karo Mbah Yuku Ringvi ya ngaturke tetembangan kang berbau kalawan agama ngono Mak karya besar almarhum Ki Haji Anom Surata pepeling no nganggo bawa dibawani luwih dhisik waya karben den sarirani kalian Kang Mas Heru lah iya wong laris ora kaya Mas Heru lah iya wis dina iso nyanyi piranggonan lah iya nek poso ngene kok yo nyanyi lah iya ben dibawani luwih dhisik ya nak ya Mas wasitadi saking prawinases ngeling ana wong urip ning donya donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi salat tansah dipun lampahi wajib kanggone wong muslim kok wah ya ajeng Mas Her iku cagak agama pakartikan luhur ngadohke tumindak mungkar yakti urip mangkyo tentrem lahir batin den telasaken bejo donya akhirat ditibake pepeling kok ngono ya Pak kanggo pambuka ning sisir limbukan coba kaya apa dadeke yo
sanggar seni sabratan ora ana kang kecicir ngono ya mak